Bos, Iya, kenapa? butuh modal tambahan modal gak? Ya butuh lele wong modal, sapa sing ora pengen modal. Loh, lah awakmu butuh, Heeh. aku bisa nambahi. Tapi nambah tambahin mbok hitung utang apa ora? Oh ya pasti. Lah wis kapok aku nek utang kuwi. Kapok iki kena Lah iya oh. wong ngono iki biasane kok duper ae nek urung bayar ditagih sing malah giris aku. Oh, jangan khawatir, Bos. Nah, karo gonanku iki panggah beda. Lah bedane apa? Selama sampai harus bayar, apa maneh rutin, gak ngarah tak tagih. Ya pinter ya, pinter. Iki nek terus jenenge wis bayar ora mungkin ditagih. Mbok ning biayae koperasi biaya yo ngono kuwi kok. Kira-kira sing mari menarik ning bankmu ya apa? Si paling Menarik. tuh, paling menarik. Ya tangane, Bos. Yo ngerti aku nek tangan iki iso ning nggo narik ngerti. Sikil kudu parah iki yo ngerti. Maksud iki sing paling kamu sing paling sip lho apa ngono lho. Oh, kelebihan, Kelebihan satu lho, lagi. kelebihan maksudnya kelebihan lho. Sangat kuatir. Apa, Ini mumpung ada promosi iki. Nah. Setiap bulan gak perlu ngenteni Valentine. Nah, Tak kirimi bunga wis awakmu. bunga apa? Bunga rose. Kak. Mawar. Ya jelas enggak nopo. Ya apa bunga apa? Ya bungaku lho 12,5%. Kuwi ning dia yo ngono belum padha ae. Iki jenenge bunga Lah ngrolasi. iya. Kuwi akhire yo rentenir jenenge ngono kuwi. Kacek sithik lho, Alah padha ae Bos. wis gak. Apa nek kira-kira? Terus misale Ya. amit-amit jabang bayi tahun Ah. ya misale sing utang kuwi lho, sing utang iku nek Ah. misale meninggal terus piye urusane? Kelanjutane. Ya dikubur ta, Bos, wong meninggal kok. Wis mulai ngono wis. Mulai ora sido utang ora apa-apa. Wis mulai. Tangi, Bos. Wis gak wis mulai.